Wis pokoke sing seneng ngaji kae, mergo baru kae ngaji muji pangeran, muji Quran, muji Kanjeng. Nah, tapi sak sering-seringe wong wiridan tetep sing diajakno hajate. Sangat aku kabul. Mulane ning bab iki Nabi nak ngelmu ngalim sudul langit. Fadlul alim alal abid ka fadli ala adna rajulin min ashabi. Sebagian redaksi ala adnakum. Utamane wong alim dibanding ahli ibadah kaya utamaku dibanding sahabatku paling endek. Kira-kira logikane ngono. Bismillahirrahmanirrahim. Wal masalu ta contoh pertama kul fil mukmin wal kafir. Wal masalu ta perumpamaan fil mukmin wal kafir. Jadi man sing mukiban ala wajih anggap ae kafir sing yamsi sawian ala sirati mustaqim napa mukmin. Ai ayyuhuma tisayta dine wong loro iki ku ala hudan ing atase petunjuk. Kul ngucap sira Muhammad terangno huwa utahe Allah iku alladzi dzat ansha. Lagi terus Allah mulai ngetokno Allah sebagai Tuhan. Ngene lho, padha-padha urip, padha-padha nglakoni faktual, ngakui fakta yang terjadi. Mestine kabeh kersane sing gawe bumi. Misale bumi nanamkan tanaman. Bumi subur gawe tanaman subur. Kabeh iku kendaline Allah. Terus kon bali nang huwa ta Allah alladzi dzat ansa kang gawe sapa lagi kum sira kabeh. Falakat sing gawe sapa lagi kum sira kabeh wa ja'ala lan gawe sapa Allah lakum krana sira kabeh asama ing pendengaran wa lafsor lan pira-pira peningalan. Wal afida lan gawe ati. Lagi sing penting kata ati, Mas. Ana wong apik banget mek kowe, misale bojomu pas apik, ya entuke kembang, tapi nganti pirang di? No. Bariku ganti piring. Majikamu ya padha ketika lu mau mek kowe hakikate ku atine digerano Allah seneng kowe. Nek is gething. Pira wene? Angka kanca dadi penjara ya akeh. Sik mitra politike sik dadi tersangka ya pirang. Pirang-pirang. Ya lah cara kowe ra mubalek dhisik anggap ido lah bareng padha mubaleke ya rival kok. Saingan. Politik ya padha dhisik kader bareng wis padha levele ya. Rival. Iki ora politikus, ora kiai, ora padha. Lah kowe mek Ki Mansur misale wak kerap butan cewek yang sama musuhan. Misale titiknya yang sama tetap tetap musuhan. Musuhan ngene ora politikus to kowe aja geman ngenyek politikus to. Masamu kowe ra ngono padha. Doa enak ba. Asal jek manusa ya. Doa. Kula ya ora seneng ana wong ngritik politik. Politik ku gimana? Dulu teman saiki lawan ngene. Remangsamu kowe ra ngono. Doa jajal. Seneng titik yang sama. Tetep rival. Tetep rival. Ngene nyai wis bodho ni. Kau anggar mbak kaya debutan, kaya ini kaya suwi bapak aku, kaya bapak aku putus, kaya masa kaya debutan. Pokoknya dunia apa? Nak cara bangun gak ngomong, ngintikannya lu tuh. Dunia rasa buat teliti ya. Ndi wae podo wae, yang pengirannya podo, darah model-modelnya podo. Nah ya manusia kan politikus, kiai, pedagang, kabeh itu manusia, pengirannya podo, model-modelnya ya podo. Kaya bakul es, seneng jajar bakul bakso. Barang bakul baksone rubah dadi bakul es. Geger. Ya Tuhan obatno artis bongkol. Alhamdulillah tak tobatno Gus Kasih. Jebule artise ya dadi mubalek. Perkara kok. Barang dadi mubalek artise standar artis. Gak pantas disangoni 10 juta. Toha trimo cah Bojonegoro tetep pantas 2 juta. Perkara kok. Pertama alhamdulillah tak tobatno saiki seneng ngaji misal. Akhire jarem. Kok ngene wis wong alim-alim tenan bodoni bayi-bayi. Perdukunan ya padha, mbok latih dukun mbok ijazahi jebule luwe lare. Eh perkara lho kakekane. Bakul ya padha IMK modali wong jebule luwe. Ya metu hasute tetep. Sajane. Maksudnya, kowe aja men ngenyek politikus tok, lawan dadi kawan kowe ya padha. Cara mbamun niku pangerane padha, model gawean ya wis ngono. Dong ya. Angel temen rong. Biasa wae roh donya wis biasa. Bisa iki biasa. Biasa. Mane kula sering kula kandha teng keluarga kula teng anak-anak kula. Sok anak mati, sok anggar bar disolati ya wis usah suwi-suwi ku wong bingung kabeh. Dongane ku pemati ora wong dongane awake wae ngono. Wis penting wis disolati cukup wis aku sangu wis ketemu pangeran apal tabarok malah aman. Bang dongak nang bingung-bingung. Ya ora ngenyam pancen ya ngono tenan maksudku.
nyuwen-nyuweni. Pas kowe ndongakno tenanan jebul jari malaikat ibda bi nafsik. Wawak merah jelas gayamu ndongakno wong liya. Iya iya. Dile malaikate ahli fikih ibda bi nafsik. Kul huwallazi ansakum wis pokoke sing seneng ngaji nggih mergo barokah ngaji ku muji pangeran, muji Quran, muji Kanjeng. Nah, tapi sak sering-seringe wong wiridan tetep sing diajakno hajate. Sangat aku kabul. Mulane ning bab iki Nabi nak ngelmu ngalim sudo langit. Fadlul alim alal abid ka fadli ala adna rajulin min ashabi. Sebagian redaksi ala adnakum. Utamane wong alim dibanding ahli ibadah kaya utamaku dibanding sahabatku paling endek. Kira-kira logikane ngono. Abid tukang-tukang wiridan wis gayane wiridan tapi kabul kajate ku teke udid. Dadi omahe welek bang, omahe wapi, bojone cerewet bang ayu nriman. Terus ngelok-ngelok ana pangeran. Ya Allah ngene sih. Dang ya. Dadi dekne asline eling donya, eling donya. Iki sapa ya sing mampu pangeran. Dililbatno. Ya mau luwe apik timbang ning Gunung Kawi ngono tok. Umpama ora dek kajat yo ora eling ngono. Lah beda wong alim. Yeah. Wah piye ya sakake umat Nabi nak salate rasah piye? Diulang istinja. Padahal wong alim yo duwe hajat, ha padha wae duwe hajat. Tapi mengabaikan apa? Piye nak umat Nabi ra iso istinja kok salate agak sah diwarai. Engko sing ape kaji diwarai. Carane tawaf ngene ya mubeng Ka'bah aja menek Ka'bah diterangno. Diterangno. Nambalan jumroh iku ning iku cung ya titik iku ya cung balang rai wong. Diterangno. Yus langit mbek bumi pas orientasine langit mbek bumi. Kayak kula kan ngerti wong Islam imane mbek Quran. Lha iki iman tok ora roh karepe terus tak ulang tafsir apa jalan. Jalan kok jek bulet tak terangno bulete. Kurang apane apik wong alim. Sampai rambulet. Sampai rambulet. Wes dong. Mulane Nabi nak muji wong alim fadlul alim alal abid. Ka fadli ala adnakum. Sebagian wat ala adna rajulin min ashabi. Langsung Nabi nyontokno piyambak, awake piyambak. Kaya utamaku dibanding sahabat paling ndek. Nabi dibanding Abu Bakar ora apa-apane. Dibanding sahabat paling ndek. Sing jek bulet-bulet yo. Sing ketemu wong wedok terus sing senengane riwayate Gus Habib. Kalku blas sae tobat sapa wae sahabat sing critane kono kok sahabat kok montok makome jek ngono apa makome tapi bare matur Nabi Nabi kula bare ketemu wedok ngene-ngene tapi ngeteh ngono iku piye Nabi mbok nak badhe jenengan khat-khat Nabi kowe mau berjamaah pun wae pura ya ora sing bagian ngono-ngono iku ya tapi aja tiru iku sing ndongakno disepuro Kanjeng Nabi saiki Nabi wis ora ono. Neng bab iku dungane kiai ya ora pati mandi. Lah iku ala adna rajulin ya sing jenis iku, sing jenis. Wah, makome Abu Bakar Umar wong wedok merem-merem ora kena mbok tiru. Oke merem tenan ra payu rapi ya. Aduh-aduh. Ya wis pokoke seneng ya mek wong alim tenan wis ora ana wong apik kok wong alim. Lah jajal wong kula nek ana wong maca takrib Mas. Idah iku ngene, idah li baro atir rahmi, nak mutallaqah salah sata kuru, nak hamil watul. Wong kok nerangno ngono jajal ra wong apik, padakno abet. Mewangis ya Allah Gusti, disiso bojo ora kepenak Gusti. Wis elek nyiyo-nyiyo kumpul mertua ora kepenak Gusti, kula pengen di omah piyambak Gusti. Awake wis diajakno. Lah anak Mikael lagi sentimen gak penting ngono. Kowe sugih ya ora mulyakno Islam, kowe melarat ya ora madharati ning Islam. Padakno wong alim. Lho kula terutama wong alim sing mulang fikih kula kadang iri. Padahal kula piambak mulang takrib terus. Wong kok nerangno. Misalnya rong kajilan nerangno, haji rukune sakmene, wajibe sakmene, sunate sakmene. Rabi yo ngono ha, masih ora pipisan wayah ora wani nerangno syarat sae. Jadi kena seneng MC penting bapak eh, nak perawan urai sobok rabi langsung. Wali ini kudu setuju. Dong. Kada deh.
Kita asli nih mas. Kita asli nih. Utak ke. Nah, masalah waktu itu terus piye? Wah, igus error nih. Kita asli. Ternyata muncul asli nih. Muncul asli. Nah, iya masalah waktu itu hakim tamu hakam. Parah mas, igus parah. Ono se gopel. Ono penderek. Pilih yang mobilnya gimana tuh? Lali ya? Oh iya bodoh. Pilih yang rambut itu aja. Tadi yang bodoh aja. Bodoh aja. Nah, yo pilih rambut itu aja. Lagi iki setan pas kesemper. Wong kok guyon pas ngaji utop apa? Kepingine setan nyenengno wong pas maksiat apa? Lagi nyenengno wong pas tafsir Jalalain. Wah, kesemper tenan setan wis. Koe setanu paling kakuati ngadepi grup tafsir Jalalain. Kula nate maca kitab Mas, kitab tasawuf. Bab iku cocok ning hikam, sare hikam. Jare ngene Mas, jare kitab iku. Mboten ora soal ra tenan kuwe, nek aku tenan, maksudnya kan iso praktekno. Dadi nahnu kaumun, kita ini kaum. Nal abu bis syaitan, las syaitan nal yal abu bina. Dadi kita iku kaum, pegaweane iku buli setan. Enak wae setan iso ngerjani kita. Enggak seneng ya cacak. Kita ini sekelompok manusia, sing tukangane garap setan, guli setan, garap setan. Ora kok setan sing garap kita. Wah, cocok ya, Bang. Lah kita. Ya, paham, Mbak? Kita ini sekelompok manusia, sekelompok orang sing gawe dolanan, ya atau sing kepreng setan, ora setan sing gawe dolanan kita. Top toh? Luar biasa. Misalnya Toha seneng MC misalnya. Kan setan wis seneng, jubule seneng tapi tak ulang halal haram. Langsung setane kesemper. Bareng bae kesemper jubule kowe sahabat. Ya iku ora tangine. Lah iya nyongkone kan bareng seneng ku kasil. Jubule diulang halal. Ulang halal haram terus diterang nduk kena rabi yo ngene-ngene sing ngap. Geblak setan iku. Terang no halal. Setan es mapun. Es mapun. Misalnya kenal pejabat kan setane wis seneng. Wah iki mesti arep-arep duwe arep jebule ora. Didik ben pejabate iku adil, ora korupsi, sayang ning rakyat. Kesemper bak langsung setan. Bareng wis kesemper jebule. Pak anak sakit nggih kula sukani iki. Tangine setane. Untuk infus. Wah setan usah akil, ngadepi wong alim usah akil. Mereka kesempar, kesemper. Mesti tebakannya keliru, mas. Tebakannya setan ini keliru. Keliru. Lo kan masyur, Fudel bin Iyad itu mas. Fudel bin Iyad cerita setan yang kesemper. Ha. Fudel bin Iyad itu nyonsau di saya terkenal dari cerita-cerita kita. Preman. Sampai uang liwat api haji udah wedi ini kono kono Fudel. Bu Fudel sing di pokoknya jenenge Fudel. Ya rasa tak kok Fudel sing di gue sebab Fudel bu Fudel sini kita buat tanggamu rara pokoknya Fudel. Aja turut. Uang nak apa ngerasaan untuk hidayat. Fudel itu delala seneng cawe itu. Gue bocah jilbaban. Semua nengnya tenanan. Padahal iku wong ape haji iku wedi Mas mergo ngliwati jalur sing dipalak Fudel. Warung suweneng ha iku jenenge wong seneng kan reso turu ha. Saga ini lek dukani lek saga. Aja lek ben ramari ra wong men. Ben duwe semangat urip ben. Ben natural. Lho nak MC Bojonegoro malah iku dekne gampang kasil malah ra penasaran Batam Mas. Kon wis tantangan oh. Saleh ayo ning Batam ayune 7 Bojonegoro 7 eling ndi? Batam tetep. Tonggo masalah lho Mas. Nggih, masalah.
kok larang? Ya mesti eling ya, tonggo kan masalah. Roh perhitungan ayo. Waduh. Wes bareng terus. Warung eling terus Mas. Si Fudel iki marani cah wedok iku. Lah cah wedok cah salika. Munggah pager ya anake wong mapan, munggah pager. Pas maca alam ya nil ladzina amanu antasya qulubum. Mewangis Fudel. Fal ana ya Rabbi. Nggih sakniki Gusti. Langsung ni fal ana ya Rabbi nggih sakniki wae kula wedi jenengan. Terus dadi wong abet wedi nak ndek masa lalune kambuh pindah Mekah. Terus wes akhire nang Mekah wis lazimah Dawud At-Ta'i terus bareng wong ulama-ulama wali, dadi wali gedhe. Lha setan keliru, kaget Mas. Bareng Fudel marani cah wedok setan seneng. Delala cah wedok mau alam ya di setan Fudel gak eling raine eling ayate lha iku sing beda kowe mek Fudel. Fudel. Fudel iku ora eling raine tapi eling ayate, eling ngene gak kaciwate iku. Ya Fudel iku eling ayate, gak eling raine. Lha kowe eling sak bentuke ya iku. Aduh, pilih siapa yang bisa. Jadi setan sempat seneng mergo Fudel moro. Nggih. Ketoke. Bareng becapeli to. Ngaji wong bingung kabeh. Wes. Pol setan kecewa. Bener Kanjeng Nabi, pancen umat ngene iki kudu dipasrahno aku wis gak ngono terus. Soale kula sering gondo teng bojo kula. Soale aku ora usah ndonga iku semandi ndonga aku. Mergo sido karo kanjine. Ana ulama ra seneng ndonga sing kula ra Sufyan As-Sauri, Sufyan bin Uyainah. Aku ora tau ndonga. Ditakoki, "Kenapa engkau sebagai ulama kok jarang ndonga?" Dongaku mandi dongane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ndongano ala khulafa'i rahmatullah. Wa man khulafa'u alladziina yuhyuna ma amatahun nas min sunnati. Ya tak balik Nabi ku jelas nanti ngendikan ala khulafa'i rahmatullah. Wong sing genteni aku mesti entuk rahmati Allah. Ala iku mesti. Lah niku sinten Kanjeng Nabi? Wong sing ngurip-ngurip sunnahku. Wa yu'allimuha ibadallah utawa yu'allimuha annas lan diulangno. Dadi ana wong maca hadis terus isik donga iku rada kebablas to. Wis wae iktifa bidu'ai Rasulillah. Mane kula jarang donga, mulane kula jarang donga mbek donga mandi aku mergo wis terkoneksi donga aku wis terkoneksi. Aman apa? Teraplikasi. Itu nggak nganti urip mati nih urip mati nih. Biar aku mulang Bukhari, sih mandi aku mulang Bukhari. Kau ala kulafai rahmatullah. Tapi syaratnya mulang sunnahku, mulang bener loh maksudnya. Nggak nang rofak dari jer. Warwayu krohu kok terus jer itu sesuai PBY. Syaratnya bener ikhlas bareng nggak saja nih. Kalau si merofak nasofisil ikhlas tuh. Malah apa lah, balik-balik itu. Lalu wes orang ikhlas, rofak nasobe. Salah, malah salah loro kan. Tergipe be ikhlasi. Ya eling-eling ya. Jadi kaya apa sayangi bojomu ning kowe, wong sugih ning kowe, donatur ning kowe, muhibbin ning kowe, kabeh sing gerakno namung Allah Subhanahu. Misale ana muhibbin seneng kowe sampai salam templek 100 yuta, tetep sing gerakno Allah. Nek awak ora gerakno kaya apa? Wa ja'ala lakum as-sama wal absara. Nyatane bojomu saiki ora ngusir kowe, ora mlawuh iku kabeh sing ngendhalekno. Allah. Sekali awak ora berkenan ya hubungane perpiringan terus. Lawang tutup piring mbah kono. Wal kok berarti qalilam sithik banget tas kurun syukur sira kabeh.